Adi nyebat sura dina jaya diningrat lebur dining pangastuti rahayu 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 sakit kuwati Aisyah Bobo kakak bukokan tawar kamu nanti atau tekar cekok hareng cepet cekok di sampun paripurna anggenipun bisa berposuk berasa saji parasanipun Gusti kang hartanya jagat Gusti kang paripurna singgih Gusti kang mohon saya sang Hyang halo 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 salam ing papat kiblat papat kali pancor halo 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 semuanya sampai Allah Oh
tansah nembangan piniji naga pertama sikra matal undang wadya bolomanku lumapaporo kamumakita brita ing wangis siap siap siap
Ibu bumi bobo Awo ibu yang Prabu Cilik yang Prabu Cilik Sahabat
Thank you.